no mastu Purama Sidra. Om Awitamartu silap mringgiwang jagat karono. Sirang tondo kawisisane bisana. Sono sinawung nanging kula pestu maksih lestantun lambahing Buddha. Jinandur tutur katru telat kula Raden Maradya winarsita upama prameng niskara. Karanta dia tumiying jaman Purwa. Mangke tekan pasananing Gupita Tamung Renggeng pinardi taming loka mangke kamasananing Gupita Tamung Renggeng pralambang matumpu-tumpu marma panggung Sangur Wenggata sekebyar dumadining wayang Purwa. Purwakane kandha yen narik runtuting basa dongeng kuno ngemusu rasa yen narasaya karaos mulajari rohang rasa wani puruhing diri rasa romong sangur mangsani lir jalma ilu kaca jarweh musnaku caing carita ala becik wis gemelar jroning pangkeliran ya iku sejatine amriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Darumi Wangartika wis kinur putrating kamasa sahari ratri witri bangun protenging bosina gilir kemandi teman dadi petanganing dina sasi wasiwi tukang sarta wabat Dukulan mangkar tumangkar kaya sini rambun kaya jawah pating kerembyah dadi padang kutu-kutu malang atoko burun-burun yang beruntu dadi beranan tanpa bicalan
padang termangan sinane sang Hyang Renami kenal samer bawani jagat wing jagat wetan untuk munguk-munguk mungguing nganganku kerabang maranganga lamun kek syayah dilat-dilat bumi saya dangu semurung sang Hyang Ngarko kapta semablang kanan kene ning abange semujenar kabar bawan sinari sang Hyang Basanta taram katon ijo ruyu-ruyu hamangku guring kang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kene mulan kendanu kasiluring Prabancana lenggat-lenggut nganti kaya gunung Mangkuda Mega tanah wis dangu laing kawula tasih dene warsa ngupaya buka kerep tegal sawahe angluh sumur tanara pedote sinambi sendunat sesindenan mikul karo rukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan sumur wangi Sang Hyang Ngarko sedang sayinggil wis katon melok sinaring jagat durung keplat papan lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut nyata rebut ijo rebut kuwung panandritatan wonten ingkang amadane kekuwung ing praja ing Wirata puniki garis 100 tanantu kali 1000 jangkep tinega krana negaring Wirata dumadi saking pulo-pulo Banjaran sinasapan kaya benawi diambi ombak samudra binang langut kang tanpa wakut tekating maninggal kapantok uruting Cakrawala maneh-maneh cekreng mewisik sawane kineping jurang corong kinepung gosirung kinari sesuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuwuh angger buyuk royo-royo karangitri rewe-rewe ning klopo bumi subur pasiten mawur sadengatiran tur pangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung kepanjang rangsang langit lenggak-lenggok lampe tuwi mijil saking sendang-sendang ning tirtane ilini pinara-para laire nampi paduk binentung-bentung kenari angilani sawah yang pategalaning loro keswa mokal pangling petani babasan datanana bumi sajeng Kanjeng Solo sedaya nanduran kang murakabi pandya Penari Sri anggelar pasabinan Yayah Rukmi sari kang pinangku Pratiwi pategalan goplo ijeng kang rubuyu godhongane ambyek kowe kanthi kaya manglu-manglu pitane kula kendhem mula kesimbar kula gumantung satuntan kuciwa cinawi pukulan kang maweh sarasaning diri wingoning raja kaya tipen sansayang rumbuka lamun mangaglaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi tatanana carane kandhang Wirancing Malang labet tebi saking tindak Durjana Cuti sami sayek saka kapti akeh leluhuring nusa bangsa tuwe negaring Wirata kenging binasake negari Wirata lan kesemono agi mancik marang jaman kecana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemari pak karto toto raharjo dasar guru kang gedhe bori padang jagate dhuwur kukuse turut adoh kuncarane turut kasusuring monco projo lah sinten wau ingkang asta pusarane kadil bangsa negari Wirata nanging den capna jejuluk Sang Nata Prabu Maswapati ya Sang Nata Prabu Durgandana nalendra pepakuning bumi kang agung jejekaken katamarisan juga lenggah madaring damar kecana nalika semanten binayang bayang sang jaring Habsari kawis ketingal pepandir sagung kang samya semewa nyayang ruping samudra daratan datan kantor ugi pisanipun sang Anung tetungguling praja negaring Wirata miwah sang jaring para putra miwah para kadang ing sampun kelang gelam bergagayap lanjut ning ngewu anggih menika temenanira putring Wirata anggih sang Raden Seta datan kanton ugi katingal pisuwanipun patih negari Wirata anggih Werkyana Patih Nirvita kedatan nalika semanten tintrem ing pasewakan sang Raden Seta dupi datan ngamuningani prabot ingkang dados sabab lan wigati katimbalan sowan margesanipun ingkang Rama nggih Sang Prabu Maswapati kedadak nalika semanten arep tidhem permanem datanana bane walangan isik para nayaka praja samya ganting pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit prasasa tatupan dengkul datang kusela labes sakadeng para sibuk ing jagang buta kendura runtik umbul-umbul kekiterangan danu yayai penting mungsu labu payung megar penting jamur barat ing mungsu rendeng tumbang karang aku jati karang mungsu katiga parandri ketual tidem sinem matering pasewakan negari Wirata nadan kukudungan tatanan kengubah samirana datan mampah kabiar sumung swaraning paradangga miwah anglik ngwaranggana sikara murwani pangandikan dadung mangling wijining mandika Sang Nata Prabu Durgandana ingkang dereng kababar ing lisan
tinon neng mase maneka warna papos peteng Dyono miang manjra sarwarokna ranggeng manik nara narawata Abra prabanya sumerat Abra prabanya kang sumerat kenyaring deca ler ke pasisireng Raden Wembo kekandha Tiupeng ma rota mando saparan mangambar kongas lamun sira anggeguru kaki pamilya
manungsa kang nyata ingkang becik marata bate sarta kawruh ing hukum kang ibadah lan ngrangi sokoro le wong apa hengang was tan mikir pawehing iku pantes kuranana kage saratane kawruhana niwangsuk ngono mangadili luwih ana sasmintan ing jagat wasisaning Bathara ora mangkoto dhisik Patih Nirbita ayo dagri kaget penggalih sira Patih Nirbita sira ingsun piji ana ngarsaning manira Rekyana Patih Nirbita bau nut niki kepareng paduka miji dumateng biswanipun ingkang abdi kepatihan sinuwun Gusti kula Sang Antasira Prabu Masawati ing Wirata pangayoman kula ing Madyapada marapting delahan ing jawi sanget kuwatos sing manah pindharan salembu pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka manah kula tebih saking raos kemarasan sinuwun aunun kemareng kula nampi timbalan paduka nyadong dawuh timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya kanthi parangga sira ingsun Patih ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun pranata tata rakiting kamajan negara ing Marata Dyagi aturna kawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti ing karepin Patih Nirbita menawi paduka ndang bab tata rakiting kaprajan saestu sadyotan badhe anguciwani para kawula sami sayeg saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Wirata mendhaipun para prajurit ing Wirata ingkang mboten kendhat anggene sami gegladhen olah kridane kaperang sawanci-wanci praja paduka katemu ing marang muka tartun mboten badhe ngepuk kunca paduka Gusti kula Sang Antasira ingkang abdi kepatihan remuk kasawana putung semangga kabandhem sinuwun baunun niki ingkang abdi kepatihan ya wah edan gawe bombong lan gawe marem aturmu penggalih kumangkok krungu kahanane para kawula negara Wirata sing tansah ayem-ayem tata titi lan tentrem Patih wonten dawuh ora liwat pakar ingkang utama tindak selawase urip sartane tatanan barisaning para wadyabara ingkang padha gantung sibo sartane para kawula aja nganti kang padha saur manuk jeneng ingsun nedya mbabarake sartane manem Brama wigatining wasiwakan praja ing Wirata dina samengko iki nggih menawi paduka dawuh kalian kula tartentu kula namung saged mastuti dawuh sabda temu paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Durgandana ing Wirata baunun ngestakaken dawuh sinuwun nanging dereng lan sak sampunipun keparing kang abdi kepatihan ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sanda peputra paduka Kanjeng Sinuwun Prabu ing Wirata Sinuwun Prabu Masawati ya sira atur bekti kelawan panjenengan ingsun ora lewat pangestuku wae tampanono ya Patih sampun kawula pundi dadosna jimat
parang pangestu paduka badhe kula cancang poceng meni dumawing kijang urma keting merdaya saestu ndadosaken cahya ner cahya daging rah kayiwanan sinipun baunuk niki aku bakal dangu kelawan atmajaku ya kuwi Sisita sing wis kepareng sowan ana ing Projing Wirata dina samengko iki monggo sinipun Prabu Wasisa wonten ing asta paduka Gusti Lusangata Sinuwun Prabu Durgandana baunuk nun Seta anak anunganing dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti anakku lanang Seta cah bagus wis prayoga anggonmu sowan sartane padha kanthi raharja sowan mun ngersanipun Rama muga ora ana alangan swija apa ya Nger Seta anakku cah bagus Mbah Nun niki nun namit pasang Kalimantabe tinebena ngladuni dumawahing tawang tuwang Rama Prabu kepareng padukan nimbali dumateng ingkang putra bisawan kula wonten ing Projing Wirata saestu kaget penggalih kula sareng kula katimbalan sowan wonten ing Projing Wirata teka kula kiambak niki mawon monggo kula sowan nyaket marang resa paduka Kanjeng Rama Prabu kula sowan wonten ing ajengan piyambak nanging boten dados menapa Rama Prabu berkah pamuji paduka pangestunipun Kanjeng Rama Prabu Maswapati Wirata sawanipun ingkang putra pun Seta tansah pirang kawidatan ing sambikala sowan kula tebih saking rubeda cinaketna ing karahayon tebih saking kalising sambikala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk santap padha paduka Kanjeng Rama Prabu Maswapati Rama Prabu Durgandana ya kowe atur bekti karo wong tuwa ora lihat pangestu wong tuwa wae tampan ngono Seta nggih sampun kamula pundi ndadosna jimat paribe ndayan ana ing kasantosan Kanjeng Rama prayogana Seta nggih sampun boten kirang prayogi Seta wonten dawuh mesti wae kowe kaget apa tukang dadi sababe sartane apa tukang dadi darunane wonten wektu dina iki pun Rama nganake pasewakan agung sing beneh lawan adat sing wis kelakon sartane pun Rama nyaketake lawan sira Atmajaku Seta monggo radat saben sira Atmajaku Seta kuwi ingsun caketake ndak caketake suwane ora ngersanipun Rama nanging uruhananira Nger pun Rama ora bisa ngampet apa kang dadi legetane atine pun Rama kudu matur ana ngersaning anakku Seta Atmajaku marata diagi nyaketa sowanmu sira bakal tak piji sartane bakal tak paringi dawuh menggah apa tukang dadi wigatine dene sira Atmajaku Seta ingsun timbali ana ing Praja Wirata Seta ih sewu-sewu kapatanipun ingkang putra tadah Padana Rama Prabu saestu kula menika bingung menggah menapa ingkang dados wigatosipun dene paduka Kanjeng Rama Prabu kalenggan sapunika ngawontenaken pasewakan wonten ing Praja Wirata beneh kelawan ingkang sampun tartentu gingawe kelawan ingkang putra pun Seta saestu kula kaget penggalih kula enggal galo kula kadang sowan sataripun enggal galo kula nampi sabda tama paduka saking Kanjeng Rama Prabu senyatanipun menawi ingkang putra nandhang kalepatan kula aturi anyendu andukane dhumateng ingkang putra pun Seta sartanipun menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ingkang nedya kula sandhang kula mboten badhe suwul Kanjeng Rama Seta wonten dawuh yektine pun Rama bingung bab perkara lakon sing tumantuk ring Praja Wirata jriyatane yen to tak aturake ana ngarepane kawula akeh iki kalebune wadine sawijining negara ora pantes ora trep sartane saru dinulu yen to dimidhangetke saking para kawula sak Projing Wirata nanging gandeng pun Rama ki nganti kaya-kaya wis cunthel pikire pun Rama penggalihku nganti kaya wis entek-entek kok paripaksa aku kudu paring dawuh paripaksa aku kudu matur karo ngersaning sira Atmajaku Seta mula Seta kahananing Praja Wirata ingkang kaya mangkene mau mung bakal tak pasrahake sartane bakal tak pisungsungake nang ngersane Atmajaku Seta wis ngono kepiye anggonmu bakal ngrenah
marang para jeng wirata sing kahanane lagi werit kaya mangkene iki seta andrenggang Puspita rum kasileng samirana mrih sakar kadung ngas kandanya mawe raras retnaning griya sewu-sewu kepatanipun ingkang putra pun Seta Tadah Wadana Prabu kaget penggalih kula sareng kula nampi sabda tama paduka bilih kawontenan wonten ing para jeng wirata nedya werit kula nuwun sewu wonten kawontenan menapa teka paduka Nandang Sungkawa sartanipun paduka mboten saged paring dawuh miwah paduka nyebataken paring dawuh bilih perkawis menika sawijining wadi tumraping negari Seta wonten dawuh adreng kekarepane pamanmu ya kuwi rupa kencaka rupa apa dene pamanmu Raja Mala dina sak mengko ndak rasake kok kaya-kaya adikku sak telune kuwi mbabar wirang kelawan pun Rama lire ora sak mestine sawijining senopati sing wis diangkat dadi bebeteng tinanggulaning Prajanegara Wirata teka kepengin ngetokake marang kasudibiyane teka kepengin ngetokake marang kaprawirane kepengin ngetokake marang kabisane ndak rasa kok saru dinuli yen to dipidhangetke para kawula akeh adreng kekarepane pamanmu Raja Mala sartane pamanmu rupa kenca apa dene kencaka rupa ngene kepengin nganakake adon-adon menungsa mongko pun Rama wis kadhapuk sartane pun Rama wis kajibah minangka srana lantarane ya kuwi pun Rama kudu bisa goleke jago saka kasepuhan sing mengko bakal tanding sayuda kelawan pamanmu Raja Mala duh Seta aku njaluk kanthi banget karo kowe ateking negara Wirata iki mau ateking negara Wirata iki mau Belanana ateking negara Wirata iki mau Belanana jernyatane pamanmu wis sumbar sartane pamanmu wis anake sayembara uga yen to ngasih mengko jago saka kasepuhan kalah ora sak yuda ora sak bobot ora sak traju karo pamanmu Raja Mala pun Rama bakal dilengserake saka kedaton keprabon negara Wirata mula aku njaluk tulung karo kowe dina iki alasan lan sababe kowe tak timbali ngadhep ana ngersaning pun Rama iki yektine sirat majaku mung bakal tak dawuhi sartane bakal tak utus ngupati jago saka kasepuhan sapa mungguh pamrayogane anakku Seta sing keduka bakal bisa maju tanding sayuda ana ing mlabar kawat kendeng waja janget jenencang karo pamanmu Raja Mala Seta. Aduh Kanjeng Rama sewu-sewu kapatan kula Tadah Wadana nyawa-nyawa jimat sesembahan kula
kula nyuwun sewu mboten kateges kula menika ngiyas kelawan paduka Kanjeng Rama menawi bab perkawis Paman Rupa Kinsa Paman Kinsa Karupa menapa dene Paman Rajamala kemawon kula sampun mangertosi perkawis menika kawit kala wingi jeryatanipun Paman Rupa Kinsa kaliyan Paman Kinsa Karupa ugi Paman Rajamala ugi nimbali kelawan pisuwanipun ingkang putra rikala semanten kula kadhawuh ugi kula dipun dawuhi kula den utus ngupati jago saking kasepuhan kepiye kowe ya sagu iya kula sagah banjur apa wis entuk jago saka kasepuhan awit pangestu dalem paduka Sang Nata Kanjeng Rama Prabu Maswapati kalenggan punika kula sampun pikantuk jago saking kasepuhan lho sapa seto sapa jago saka kasepuhan sing kadigdayane sak trajulan sak bobot kalawan Pamanmu Rajamala menawi kula matur menapa mboten badhe ndamel wiranging praja ora matur jernyatane pun Rama iki nalindra ingkang matek nalindra ingkang adhedhasar sama Bedadana Dendra liripun kados pundi ateges pun Rama rambaku lawan kabine nanging sapa wae sing duweni labuhan tumrap Praja Wirata senajan to kuwi wong liyandrayan Praja Wirata wong liyandrayan negara paribasane dudu kawula Wirata nanging yen to duweni labuhan duweni atek kang becik marang Praja Wirata tartentu pun Rama bakal paring bebungah sartane bakal misungsungake apa kang wis ditindakake sak murwat kalawan apa kang dadi pakartine nggone nglabuhi tumrap praja nanging senajan to kuwi kulit daging trah Prabu Maswapati dhewe najan to kuwi sedulurku dhewe nanging yen to duweni kaluputan tumrap praja negara Wirata ora nyawang mbuh kuwi kadang mitra ruwang malah kepara anakku dhewe yen to duweni kaluputan tumrap praja negara Wirata paripaksa aku kudu paring pidana kelawan wong kuwi mau mula siroan majaku seta paringa dawuh satane matura utawane matur kelawan pun Rama sapa jago sing kadhapuk minangka jago saka kasepuhan kepareng matur ingkang kula wastani sawung saking kasepuhan menika mboten sanes kejawi amung putra ing Pejagalan lho putra ing Pejagalan leres sapa mboten sanes inggih menika pun Jagal Bilawa atmajanipun Jagal Welakas woh Jagal Welakas duwe anak sing jenenge Jagal Bilawa nggih leres kasinggihan mekaten lah kok lagi iki krungu lah kok lagi iki pun Rama midhanget kelawan kumandange asmane Jagal Bilawa menapa Jagal Bilawa kedah timbalan kula sagah nimbali ya timbalana aku tak pengin ngerti janjane kaya ngopo apa ya pancen sak bobot apa ya pancen sak traju karo katigdayane Pamanmu Rajamala sekedhik atur kula bilih Jagal Bilawa menika menawi kula wastani digdaya ugi digdaya liripun pendak-pendak dinten ingkang ngaturaken ulam lembu ulam maisa wonten ngersanipun paduka Kanjeng Rama miwah sedaya nayaka punggawa Praja Wirata menika ugi pun Jagal Bilawa lho apa iya leres jeryatanipun Jagal Bilawa menika sedinten saged njagal kebo kalian sapi cacahipun gangsal welas dumugi 3 dasa sedinten saged pun rampungi wedian lho Bilawa kuwi sakle ngeleti sampun sedaya sampun paripurna kantun ngaturaken wujuding ulam lembu kalian ulam maisa marang Nayaka Praja Negaring Wirata wah jan aku tuwuh rasa kepengin mangerteni kelawan bocah kuwi mau coba timbalana kemareng nyuwun pamit matur masilan ngati-ati seta sigra-sigra yen mermana kanca sigra ngakit nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sanggatre gumulung katre gumulung pangrompak ing wadya
Murto korore kakere Roh ranggono magawe klari roh wang ora sasuwe-suwe Jagal Bilowo timbalono suwane nyaket ana ngersaning panjenenganing sun aku tak kepengin dangu tak kepengin ngerti teteke sepiro apa luwih dhuwur saka pamanmu Rajamala apa luwih cilik saka pamanmu Rajamala nggih nyuwun pamit matur wasilan kula nedya sawantu muju wonten ing Maraja utawi wonten ing ngarsanipun Jagal Welakas wonten ing dusun Pejagalan yo sing ati-ati tak balang puja sesanti ngati-ati kelawan tindake Sirat Majaku seta nggih kula suwun pangestunipun Kanjeng Rama ngati-ati aja bocah cilik seta saking Palenggahan Risang Raden Seta nalika semanten kadhawuhan sowan wonten ing dusun Pejagalan nalika semanten mus prapteng telenging dusun Pejagalan animbali dumateng atmajaning Sang Jagal Welakas anenggih Risang Jagal Bilowo ketuga nalika semanten amboyong Risang Jagal Bilowo sowan marangsanipun Nalendra ing wirata Sang Prabu Maswapati para gemeng jajah bareng nganti nanggap nalika semanten Sanghyang para kawula negaring Wirata dupi mulat lawan lampahipun Sang Jagal Bilowo samya nembe mangertosi sartane bingung bilih tinemunipun wonten sawijining kawula praja negaring Wirata ingkang wujudanipun kadhetene Sang Jagal Bilowo nalika semanten wis munggah wonten ing Sitinggil Binaturata jeluk akarya kagat ratu ing Wirata kala wau yo Sunma muja ing
Ade Sutama Gusti Sasangga kasungan Surya Prabanya sumungsung Geswa Raras ruming sari-sari Samya manus ming sarira Jagat Dewa Bathara Seta wonten dawuh apa ya iki bocah nggih wah iki semene gedene ku ora iso disebut bocah iki lho lan apa gerangan iki lho menika taksih lare apa iya nggih menika dereng dangu dipun temu wonten telenging wana wih tenane nggih karo sapa kalian ramanipun inggih menika pun Jagal Welakas iya iya bocah kok semene iki wah kira-kira disapih burung iki lho kirangan lho piyambak terima ngertosi menawi perkawis niku kok bahayane ora dianu nggih bebayani seto nggih tak timbalane nggih aku kudu nimbali kanthi jeneng piye pun Balawa ngaten pun tanggap nggih Balawa Jagala Bilawa aja kaget sira ingsun pijana ngarsaning ingsun wektu dina iki sira nyaket ndak utus sepayane sumaning para Jawirata lumantarat Majakuseta padha kanthi raharja sak praptane Jagal Bilawa wah Prabu Maswapati yo selamat tekaku nang ngarsamu dina samengko iki aku ditimbali sowan lumantar anakmu Seta selamat tekaku ora ana alangan swiji apa Prabu Maswapati nulung sik Seta wonten dawuh bocah kok iso basa waduh lali kula nuwun sewu Kanjeng Rama mugi dados ning kamuningan gandeng lare menika ingkang nemuaken wonten telenging wana tartemtu mboten saged basa runtut kadadari kula kalian panjenengan ngono nggih lurat ora pantes lho ora trep to dirungokke kawula semene akeh kok ana kawula munggah ning Setinggil Binaturata negara Wirata karo nalendrane kok ora basa ora member dirasake Balawa piye Prabu Maswapati rasaku kok ora kepenak sira ora basa kelan panjenengan ingsun wah ora penak ya dikepenakke lho ternyatane wujudku kaya ngene wong tuaku wae nampa wujudanku kaya ngene aku ya mung sarwa-sarwa prasaja aku ora iso basa aku ora iso nduduk ora iso tata krama saiki kowe nimbali karo aku takon basa dakik-dakik kaya liyane ora bakal iso trimo ngene ora trimo ya ngene ya wis ora apa-apa malah nek kowe ngukuh karo panjenengan ingsun malah kepenak nggonku arep nimbali karo kowe yo padha raja sak praptamu Balawa slamet tekaku ora ana alangan swiji apa ya mung aku ngaturke basaku katuru sinuwun Maswapati yo Balawa kowe atur basa kelawan panjenengan ingsun wis tak tampa ora pangestune ingsun wae tampa nono tak gegem dadeke jimat Raden Seta ngaturke bekti yo Balawa
ngatur bekti kelawan aku pangestuku tampan ngono ya Balawa. Yo tak gegem ndadekake jimat. Mburi kuwi patih sapa? Lho. Kuwi patih Nirbita. Wah. Aku lagi wae tekan kene wonge wis turu. Lho. Wula patih kok ora ngerti gawean nang endi nggon-nggon ming turu. Wah, apa ya trep kowe Nayaka kaya ngono kuwi? Apa ya member? Apa ya pantes nayakamu, nayakamu prajamu? Patihmu kaya ngono kuwi apa ya pantes? Apa ora ana niat kowe arep ganti kalungguhane patih? Waduh, ampun. Kula mengke mboten saged mangan nek kula ditetel kalungguhan kula patih. Agene tangi di ngono kowe. Ngapunten Raden. Yo. Prabu Maswapati, piye Balawa? Aku kaget. Aku ditimbali sowan ning Praja Wirata. Eneng migati apa? Balawa, apa? Dadya kawuninganmu kalamun dina sak mengko iki usana Sabta Ari kalungguhan iki. Kanan Praja Wirata katon merit. Kanan Praja Wirata katon bebayani. Sababe apa? Lho. Sira dhewe mestine wis mangerteni kalamun adhiku ya kuwi Raja Mala, rupa kenca padri kencaka rupa adreng duweni kekarepan. Ya kuwi kepengin nganakake adon-adon menungsa ana ing negara Wirata. Yo. Yen to ngasih mengko jago saka kasepuhan kalah nggone tanding yuda karo adhiku Raja Mala, mengko panjenengan ingsun sing bakal dadi cara-carane panjenengan ingsun sing bakal lingsem asmane. Sartane adeg ing kraton negara Wirata kang dadi botoane nalikane jago saka kasepuhan kelawan adhiku Raja Mala tanding yuda ning Blabar Kawan Kendheng Waja Janget Jinenjang. Mula aku arep ndanggu karo kowe. Gandeng atur anakku Seta, kowe wis dituding minangka jago saka kasepuhan kuwi tenan apa ora? Pancen iya. Dina samengku 3 dina kapungkur aku ditimbali dening Raden Seta wigatine wis ngrembug. Aku didhawuhi supayane maju ning Blabar Kawat Kendheng Waja Janget Jinenjang. Sira sagu sebab darasa aku kudu nyengkuyung marang adeging Praja Negara Wirata. Iki wewadi tumraping Praja Negara Wirata. Aja ngasi mengko perkara sing kaya mangkene iki mau sumebar warata tekan saindenging Nuswa Jawa. Malah wong sak Nuswa Jawa padha mangerteni kalamun dina samengko Praja Wirata nganake adon-adon menungsa. Wah, iki wadi kudu ditutupi sing primpen. Aja ngasih mengko wong liyandrayan Praja Wirata mangerteni. Bagus. Apa wis mbok antepi satane apa ya pancen lahir batin nggonmu bakal nyengkuyung kelawan adeke Praja Wirata? Ora lahir batin sapa apa-apa. Balawa kuwi kawula negara Wirata. Aku urip ning bumi negara Wirata. Aku lahir ana ing tanah utawa ana ing bumi negara Wirata. Aku mangan wulu wektu negara Wirata. Yen to ngasih aku ora duweni rasa ndarbeni karo Praja Wirata. Wah, isin saru dinulu. Mula wis tepi tenan. Satane lahir batin nggonku nyengkuyung. Aku sagu maju ning Blabar Kawan Kendheng Waja Janget Jinenjang tanding yuda karo adhimu sing jenenge Raden Raja Mala Prabu Maswapati jagat dewa Bathara. Wah, Seta wonten dawuh ndredeg aku ngrungokke ature Balawa. Nggih. Teko isih ana kawula sing pancen ndak sawang iki. Wah, gedene ya ngungkuli marang wong liya. Nggih. Iki nek ditaker kowe wong 3, Balawa mung wong 1. Nggih. Sangka agengipun. Iya. Sangka gedene Seta. Nggih. Ndak rasa pamanmu Raja Mala kae awake gedhe. Ning beda karo Balawa iki. Nggih. Bentenipun Balawa ki awake gedhe. Ning ketok kenceng otote. Iya. Iwon. Yo wis toke dawuhmu. Kuwi saiki. Ya saiki malah kepara apik. Yo. Andani sing becik-becik, tugal kuwi tak bleh.
iwake katurke karo ratu Gustiku Prabu Maswapati edan medeni tenan kowe yo waduh aku malah kok wedi dhewe iki lho jagungku sak keringet-keringet kualik kan iku opo sing bener keringetku lho sak jagung keringetku sak jagung-jagung krungu ature Bilawa antarane seneng karo sedih aku ngawuni kawula Wirata sing pancen lahir batin karo nyengkuyung ngadeke Praja Wirata. Wah, seneng ya seneng ning rasah nangis. Wong tuwa gedhe gerang nangis. Yo, ora usah nguring-nguring karo aku. Wis kowe njaluk apa saliyane Wadyabala? Aku mung njaluk siji. Apa? Sabudalku dina iki tumuju ana ing mlabar kawat kendeng waja janget sinencang. Aku njaluk kawula sartane Nayaka Praja sartane Ratu Gustiku Prabu Maswapati tak jaluk sak pungkurku ngasih aku bali ning Praja Wirata. Aku njaluk aja ana sing nindra, aja ana sing sare, aja ana sing turu, aja ana sing dahar sedina sewengi nganti rampung pakaryanku. Mancing ning sanggar pamujan. Puja-puji ngersaning dat kamurwing dat njaluk donga. Aku njaluk supayane sak piantu pandungane muga unggul lekasku nggonku tanding yuda karo Raden Rajamala saguh pura. Sedina semengi ora kena nindra, sedina semengi ora kena dahar. Yo, kabeh Nayaka Praja. Yo, pancen yo saguh. Ndongake lawan lekase jagal Bilawa. Saguh Balawa. Yo, siji meneh sing ora kena keri. Apa? Sapungkure sedina sewengi ora nindra, sedina sewengi ora dahar. Ndongake kelawan aku. Sapungkure kuwi sedina sewengi uga ora kena campur karo bojone. Waduh. Balawa, nggih. Sik nek iki kudu dipetung. Dipetung piye? Perkara abot kuwi. Abot piye? Ah, iso nglakoni, ora iso ya kudu dilakoni. Ya wis. Abot. Mboten napa-napa dipun lampahi mawon. Yo, wong kula nggih lagi padu karo bojo kula. Dadi mboten kumpul, mboten campur, mboten napa-napa. Yo, bagus itu, bagus. Nggih. Kula kang saka kuwi wektu dina iki aku njaluk pamit. Aku tak budal ning mlabar kawan kendeng waja nanging tak jaluk Raden Seta. Jambangi karo lakuku sabab aku durung tepung karo sing jenenge Raden Rajamala. Yo, Balawa aku ngetutke karo kowe Balawa. Kang Kadhe Sudama Gusti sasangga kasongan Surya. Sasangga kasongan Surya prabanya sumungkam keswa. Para suming sari-sari. Yo Balawa tak barang puja sesanti. Muga lekas munggonmu tanding yuda karo adhiku Rajamala bisa unggul ing pabaratan. Yo Prabu Maswapati aku njaluk pamit.